Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh haji sepuh ingkang pantes pinundi, wonten ngarsanipun para pangamban pangibating praja satriyaning nagari ingkang sadu sinubyoba ing pakurmatan, wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, haji ingkang sadu luhur ing budi, samyaning para tamu kakung semauna putri ingkang sanudu ing pakurmatan. Semanten ugi kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang minulya Bapak Marsono SAG pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Wagimin pinangka pisan saking panjenenganipun Bapak Parman sekulawarga ingkang satu kawula hormati. Sadèrèngipun kawula matur kanthi lajeng sumangga kita sami kula dherekaken angambali ngaturaken pamuji syukur wonten ngarsanipun Allah inggih kanthi pinten-pinten kanugrahan nikmatipun kita sedaya ing dalu punika saged kempal manunggal silaturahim wonten dalemipun Bapak Suparman Sekolongso kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Sholawat pun salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang satuhu kita tenggo-tenggo syafaatipun binjang wonten yaumil akhir. Para samenenggah ingkang sami minulya nyuwun ngapunten ing mriki kawula kemawani ngajek ing ngarsa jengandika sami inggih awrat mendi dawuh saking menyipun Bapak Suparman ingkang supados inggih menika amiji dhateng kawula nampi pasrah saking panjenenganipun pisan ingkang minulya Bapak Wagimin sekalian ibu lumantar panjenenganipun ingkang minulya Bapak Marsono SAG ingkang menika nanggapi atur saking panjenenganipun Bapak Marsono ingkang minulya ingkang sepisan inggih menika panjenenganipun Bapak Marsono ngaturaken salam taklimipun saking panjenenganipun Bapak Wagimin sekalian ibu ingkang menika kula tampi kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Wagimin sekulawarga sedayanipun tansah pinanggih rahayu wilujeng saen donyanipun lan akhiratipun. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Marsono ingkang minulya ingkang kaping kalihipun masrahaken penganten sarimbit ingkang sesilih Dita Royo Ayu Dita Fitriana Ambarwati saha panjenenganipun Bagus Nur Rahmat. Ing mriki kula pinangka taling basa saking Bapak Suparman sekalian ibu saestu ngaturaken ageng panuwun karanten pisuwan panjenengan sedaya sampun trep jumbuh kalian perembekan ingkang sampun katetepaken ing duinguni menika ing dalu menika saestu saged kalampahan panjenengan pasrahaken penganten sarimbit wonten tlatah Njibal mriki. Mugi-mugi kanthi suwanipun penganten sarimbet menika saged tetepangan kalian tangga tepalih saha pikantuk juru pamuji anggenipun emah-emah menika tansah pinanggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene atur ingkang kaping 3 saking panjenenganipun ingkang minulya Bapak Marsono inggih menika mangsulaken
inggih menika wadah oleh-oleh ingkang menika saestu kawula pinangka taleng basa saking penyipun Bapak Suparman sekulawarga kula tampi kari renaning penggalih kula aturaken ageng panuwun mugi-mugi sedanipun saestu saged anambahi rumateking anggenipun pasdhéréken bepisanan ngantos donya lan akhiratipun ugi. Dene panjenenganipun Bapak Marsakana sekalian sarombongan mbok bilih ing mangke pasamuan prasaja ing dalu punika sampun purna panjenenganipun kepareng nyuwun pamit ingkang menika kawula pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Suparman namung saged ndongaaken mugi-mugi lumampah panjenenganipun ingkang minulya Bapak Marsana sekalian sarombongan tansah pinanggih rahayu wilujeng ugi wonten samargi saged wangsul wonten dalipun piyambak-piyambak malih. Ingkang menika sumangga panjenenganipun ingkang minulya Bapak Marsana sarombongan sami mlebet wonten ing pahargyan menika panjenengan lenggah wonten papan panggenan ingkang sampun kuwi dipun cawisaken mbok bilih kiraning lengaw penggalih anggen kawula nampi saestu sedaya punika kawit saking kawontenan kawula nyuwun kuing pangsami ingkang menika atur ingkang pungkasan bila wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna adicara pasrah saha panampi dening para-para ingkang sampun piniji kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Hawit saking punika